Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman semuanya. Semoga selalu bahagia, diberi kemudahan, sehat keluarga nih, tetap imane, ningkat imane, amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam amma ba'du. Rawaina fi sahihi Muslim an Abi Darda radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abi Darda, kita di hadis sahih Muslim nggih. Koma jumeneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yusolli hale salat sapa Kanjeng Nabi, wasami'na mongko krungu sapa ingsun ing Kanjeng Nabi aku lu hale ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ngendikane a'udzu billahi minka. A'udzu nyuwun karsa ingsun billahi kelawan Allah minka saking sira. Sumakola mongko keri-keri neruske ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ngendikane al-anuka laknati ing sira. Bila natillahi al-anuka laknati sapa ingsun ka ing sira bila natillahi kelawan laknati Allah salasan kelawan ping 3. Fa fasyata mongko lan beber sapa Kanjeng Nabi dawuh ing astane Kanjeng Nabi kanahu kaya satemene Kanjeng Nabi ku ya tenawalu iku merkoleh utawa nyekel sapa Kanjeng Nabi syai'an ing suwiji-wiji. Jadi diceritakan Abu Darda suatu ketika Kanjeng Nabi niku sembahyang utawa salat. Lah bareng salat sahabat Abu Darda iku krungu Kanjeng Nabi ngendikan a'udzu billahi minka. Bareng ngono al-anuka bil anatillah, al-anuka bil anat ping 3. Bar maca ngoten niku Kanjeng Nabi terus tangane dibeber, maksudnya di ngaten iki. Terus koyo nyekel sesuatu. Koyo ape nggetek sesuatu atau nyekel sesuatu. Jadi di dalam salat niku asline gerakan ngoten niku kan boten angsal to, batalne salat aja ngono. Iki para Abu Darda utawa para sahabat kaget, maksudnya heran. Falamma faragha mongko semangsane rampung sapa Kanjeng Nabi minas sholati saking salat kulna mongko ngendika sapa kita sahabat utawa Abu Darda. Padha takon lah. Ya Rasulullah utusane Allah sami'na krungu sapa ingsun ka ing panjenengan takulu haling ngendika sapa Kanjeng fi sholati ing dalam salat. Takula halim ngendika sapa panjenengan fi sholati ing dalam salat syai'an ing suwiji-wiji. Lan lam nasma'uka kang durung tau krungu sapa ingsun ka ing panjenengan takulahu kang takulahu hale ngendikake sapa panjenengan ing syai' mau qabla dalika ing dalam sadurunge mengkono faragha minas sholat. Warwaina ka mongko weruh sapa ingsun ka ing panjenengan kita ing panjenengan basyata halim beber sapa panjenengan yadaka ing asta panjenengan. Jadi heran para sahabat utawa Abu Darda mamu bar sembayang rampung salate Kanjeng Nabi bar rampung niku ditangleti para sahabat. Kanjeng Nabi jenengan wau kok maos ngoten niku terus napa ala-anu kabilanatillah ping 3 wau terus kok tangane jenengan nggih astane jenengan kok sampean apa jenengan beber terus kados nyepeng sesuatu niku napa niku kok kadose nembe niki. Wong biasane sembayang kan ora ono gerakan-gerakan ngoten niku. Jadi sahabat heran terus takon. Kala mongko jawab sapa Kanjeng Nabi. Inna aduwoi satemene musuhe Allah iblis rupane iblis. Ja'a iku teka sapa iblis bi syihabin kelawan obor. Minna rene saking geni. Liyas alahu dirapun dadiake sapa iblis mau ing syihab mau ing obor fi wajhi ing dalem rai ingsun. Jawab karo Kanjeng Nabi, aku mau pas sembahyang mau lho. Pas ngadeg iblis iku musuhe Gusti Allah teko, ring teko nggawa obor kuwi disonyokno ring raiku, ring wajahku. Aku tu mongko ngucap sapa ingsun a'udzu billahi minka salasan marotin. Bareng aku ape disonyok mau akhire aku ndonga a'udzu billahi minka ping 3 mau. Semaku tu al-anuka bila natillahi tamati. Bareng tak doa aku ndongane al-anuka bila natillahi at-tamati. Pas tak akhara mongko mundur
sapa iblis mau salah samaroten kelawan telu pira-pira jangkaan utawa ambalan. Bareng tak dongani ngono, iblis mau mundur 3 jangkah. Sumaroto moko keri-keri ngarepake sapa ingsun an akhudzahu ing ento ngalap utawa nyekel sapa ingsun hu ing iblis mau. Bareng ape mundur mau, terus tanganku tak beber mau, ape tak cekel jene. Ceritane ngoten. Wallahi demi Allah laula da'watu akhi Sulaiman. Wallahi demi Allah laula da'watu akhi lamun ora ana utawi pengajahe dulur lanang ingsun Sulaiman rupane Nabi Sulaiman. Asbaha mongko yekti isu-isuan sapa iblis mau sikon niku di bondo talabu kang dolanan bi kelawan iblis mau wildanu ahli Madinati sapa anak-anake ahline Madinah. Bareng ape tak cewakal temenanan mau aku keliling eling dulurku lanang rupane Nabi Sulaiman. Iblis iku ya termasuk koncone Nabi Sulaiman sing nate mbantu biyen. Dieling aku. Akhire ora sida tak cekel. Umpama kok tak cekel temenan mau. Isu-isu cara iblis mau iso nggo dolanan bocah-bocah cilik kota Madinah. Umpama sida tak cekel. Iso nggo dolanan bocah-bocah cilik kota Madinah di bondo. Tak cekel tak bondo ya kena nggo dolanan cah cilik-cilik nduk gone ahli Madinah. Iku ngendikane Kanjeng Nabi ngoten. Jadi iki kesimpulane dadi nek ana digodha iblis mau Kanjeng Nabi dongane kaya mau. A'udzubillah minka ping 3 terus diterusno al-anuka bila natillahi mati ping 3. Ku nggih kena nggo nolak iblis. Ngoten. Sing diwingi kan maca Quran. Terus kesimpulan kedua, sholat jane mau kan nek cara diangen-angen, cara fikih kan batal loh. Sembahyang Kanjeng Nabi kan ada gerakan tertentu, terus ada bacaan-bacaan yang di luar sholat. Iki perkara ada apa mandorot, maksudnya iku mau ape disonyok geni, berarti ana wula pamane sembahyang ana wulane wae. Wula teko ape nyathak niki hukume oleh-oleh wae. Sampeyan jikuk juthik terus sampeyan go nyuthik wulane ben lunga iki yo salate ora batal. Mergo ana darurat. Kanjeng Nabi iki ngeten niku wau. Mergo ana iblis teko nggawa obor ape nyonyok ape apa ngobong wajahe Kanjeng Nabi. Akhire Kanjeng Nabi ku maca donga. Sing donga utawa wacan-wacan mau di luar anjuran salat. Iki nek cara darurat niki saged. Beda nek mboten darurat sampean dolanan terus maca liya-liyane terus membuat gerakan sendiri-sendiri. Obah ping 3 pamane biasane kan nek cara hukum fikih kan batal sembayange. Apa meneh nuli-nuli. Nuli-nuli maksudnya bar gerak iki nuli-nuli. Kuwi batal. Ora darurat ya. Iki mau kan darurat, ape disonyok geni apa menawa duwe musuh ape disonyok utawa ditusuk iki ya menghindar boleh saja. Ana ula dicuthik dikik, ulane lunga terus nerusno sembayange iki sembayange durung ora batal. Nek ana darurat nggih. Keterangan fikih sebagian fikih ngoten. Gitu. Kesimpulan kedua di situ hukumnya sing ke satu mau dungane kanggo nek ditekani iblis ditawacana. Begitu saja keterangannya, jadi macam-macam ya. Dewi kan kon maca Quran, sepenting sing gampang-gampang sing selisane. Karo maca ta'awud iki wau diwacani a'udzubillahi minka mau ping 3 terus al-anuka bila natillahi mati ping 3 kanggo iblis mundur rawane. Iki ana terus neh kanggo nolak iblis mangke insyaallah dilanjut begitu saja Al-Fatihah.